Nah, koe kabeh-kabeh tau kepikiran ora nek tembung-tembung sing biasa kita gunakake saben dina kuwi jebule nyimpen kode rahasia? Tenan lho iki. Dino iki ayo bareng-bareng buka salah siji misteri sing wah narik banget ing basa Jawa. Jenenge Kerata Basa. Bayangke wae, tembung sing ketoke sepele jebul ing jerone ana pitutur luhur saka para leluhur kita. Piye? Anggep ae iki kaya teka-teki basa. Wis siap durung? Ayo dibedah bareng-bareng. Oke, ayo langsung wae mlebu contoh sing pertama. Tembung guru. Wes, biasa banget krungu to. Ning tegese opo? Jebul kerata basane kuwi digugu lan ditiru. Wah, jero banget kan? Dadi guru kuwi wong sing omongane kudu digugu lan kelakuane kudu ditiru. Lanjut ya. Saiki tembung sing luwih romantis. Garwa utawa bojo. Iki dudu tembung biasa loh. Nang jerone ono makna sing apik banget yaiku sigaraning nyawa. Wow, belahan jiwa. Apik tenan ya. Siji maneh ben tambah penasaran, tembung Gusti. Iki ora mung sebutan tok, nanging tegese yaiku bagusing ati. Kebaikan hati. Nah, piye? Wis mulai ketok polane durung? Iki dudu kebeneran lho, ana sing luwih jero ing burine. Oke, menarik banget kan? Jadi, sakjane iki apa to? Kedadian apa iki? Iki dudu sulabasa, dudu ngarang-ngarang. Iki ana jenenge dhewe, ana konsepe dhewe. Nah, fenomena linguistik sing cerdas banget iki jenenge kerata basa. Utawa ana sing nyebut jarwa dosa. Jarwa tegese makna, dosa tegese dipaksa. Dadi intine iki kaya seni ngotak-atik tembung, wandane diotak-atik ben matuk, ben dipaksa ngetokke makna filosofis sing kasimpen ing jerone. Keren ya? Ning aja kliru lo ya. Iki beda karo akronim. Bedane adoh. Yen akronim kaya NASA kae kan mung jupuk huruf ngarepe tok to. Nah, kerata basa iki luwih kreatif. Dolanane nganggo suku kata, nganggo wanda, digatuk-gatukke dadi ukara anyar sing duwe makna. Dadi, hasilnya ora mung cekakan, ning ukara sing puitis lan filosofis. Wah, beda kelas pokoke. Saiki ben luwih mudeng, ayo deleng contoh-contoh liyane. Soale iki ora mung ana ing buku lawas. Kratak basa iki bener-bener urip lan malah bentuk cara pandang masyarakat Jawa ing saben dinane. Ayo diwiwiti saka sing paling cedhak karo kita, yaiku kulawarga. Jebule, sebutan kanggo anggota kulawarga wae kuwi wis nyimpen pangarep-arep lan tanggung jawab sing gedhe banget. Coba delengen iki. Contone bapak. Kerata basane kuwi bab apa-apa pepak. Tegese bapak kuwi kudu dadi wong sing ilmune jangkep, ngerti akeh perkara. Terus sepuh utawa wong tuwa. Kuwi saka sabdane ampuh, omongane kudu duwe bobot, kudu mandi. Lan nek anak, kuwi saka karep apa-apa kudu ana lan enak. Iki nggambarake pangarep-karep wong tuwa ben anake uripe kepenak. Dadi iki ora mung sebutan biasa, ning sekaligus donga. Nah, saka bab kulawarga, ayo geser sithik menyang pitutur luhur. Kerata basa iki ya dadi cara sing cerdas banget kanggo nyimpen wejangan-wejangan urip, dilebokke ing tembung-tembung sing gampang dieling-eling. Contone iki, ngenah banget, tembung cangkem. Kerata basane, yen ora dicancang, ora minggem. Iki kaya pepeling alus ben awake dhewe njaga omongan. Terus ukir, kuwi saka ukuraning pikir. Dadi saben ukiran kuwi cerminan saka jeroning pikiran sing gawe. Apik ya? Lan sing paling sering kita delok, tumpeng. Kuwi saka tumindak sing lempeng. Ngajak kita ben uripe lurus, tumindake bener. Dadi saben tembung iki dadi pangeling-eling. Dadi saiki wis cetha ya. Kerata basa iki jebul dudu mung dolanan tembung sing pinter tok. Ana tujuan sing luwih jero, luwih penting ing budaya Jawa. Lan iki dudu gur omongane eyang-eyang kita tok lho. Ing donya akademis wae, kerata basa diakoni dadi piranti budaya sing penting. Contone kaya ing buku iki. Iki kumpulan tulisan saka para guru ing Jawa Tengah. Intine toya sing disebutke ing buku kuwi, kerata basa kuwi dadi cara sing efektif banget kanggo internalisasi karakter.
Bayangke, pitutur luhur ora usah diapalke dawa-dawa. Cukup ngerti tegese tembung, awake dhewe wis eling karo piwulange. Cerdas temenan ya. Jadi, prosesnya bisa digambarke kaya ngene. Kaping 1 ana tembung sing gampang dieling-eling, kaya guru mau. Kaping pindho, tembung kuwi dibuka dadi ukara filosofis, digugu lan ditiru. Kaping 3, saka ukara kuwi awake dhewe entuk piwulang karakter. Lan pungkasane, kabeh kuwi dadi warisan budaya sing terus mudhun temurun. Wah, iki kaya rantai kawicaksanan sing ora pedhot. Nah, kanggo panutup, ana siji conto pungkasan sing miturutku apik banget. Iki bener-bener ngatuke kapir sing wis kita omongke mau. Sopo sing nyangka coba? Tembung tebu. Tanduran sing rasane legi kuwi jebul nyimpen makna antebing kalbu. Artine mantepe ati. Filosofine jero banget. Kaya arep ngomong rasa legine urip, kabecikan urip kuwi sumbere saka ati sing mantep, sing jejeg, sing kuat. Apik tenan kan? Krato basa iki bener-bener mbukak mripat kita ya. Nek basa kuwi jebule orang mung alat omong-omongan ning ya wadahe kawicaksanaan. Nah, saiki pitakonan kanggo kita kabeh. Aja-aja ing basa sing kita gunakake saben dina, basa apa wae, uga ana kode-kode rahasia kaya ngene sing durung kita buka. Coba direnungke.